nyuwun sewu. Monggo dijumenengne Sikro. Sapa ki sing dijumenengne? Ayo sapa ayo. Le kowe jumeneng moh ta kowe? Oh, iki sing iki ya, ndang yo sapa wae ndang. Ayo. Ayo kene. Lah kami itu lho. Baiklah. pamit wae, monggo gendiki napa? Des jaluk mik mengonson. Pak Lurah, nuwun sewu nggih Pak Lurah. Jaluk mik. Terus Mik. Muni kok. Kira iso. Ayo salam sik Met. Ayo nah. Chandra kasane dadi wong ireng. Kene. Ora. Ayo misi jenengan Pak.
Hah? Panas meredang ngono. Ayo Mbak Isdina Mbak ayo. Heeh. Jep. Nah, ayo salam sih. Maju kan Rene iki ra apa-apa. Iya. Rene iki ngisor kotrakan. Iki omah manuk apa-apa. Kaya omah walet lho. Pating kelowanteng. Ayo ki aja. Nggih. Beli ana ta ngene. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Met. Dina iki awak dhewe sewanana ning kene, Met. Nggih, pundi? Lah nikahane niki lho bose. Nggih, sinten? Kowe ngerti ora? Sapa? Dik Sekar. Oh, Sekar. Iya, Sekar karo sapa? Karo sapa Mas? Ora roh. Ahmad. Lah wae jal kowe. Kowe rene diundang kudu ngerti sing lanang kowe. Aku milu kowe tok. Takon sik. Ngedeh ayo. Kono. Iya. Aku sing Sekar kono. Kowe sing wedok? Aku wedok. Gatel nyen. Ora. Nggih. Ayo. My name is Main. Wajan gaya aku bahasa Inggris, Bro. Oke, Bro. Iya. Ayo. My name is Madamdan. Okay, thank you so much. I love you. What and you what? 5 watt lampu. Lampu Philip barang lho nyapo disebut-sebut. Aku ra iso basa Inggris. Didongake Met, muga-muga pengantin kekalih dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Mungkin selalu bahagia selalu. Sehat selalu, Nggih. rezekine melimpah Met. Nggih. Tinggal diberi momongan. Ndok kuwi mau ya. Bisa. Blendung ngono. Lah iya wis. Sesuk Ki pas des pas. Piye? Mongso udan. mongso dan mangsane bal-balan. Ngawur yo ngiyup goblok kowe iki yo. Lah iya. Mongso udan ora ngiyup ya kudanan. Ih, bal-balan no. Iki engko bengi no. Napa? Wayahe bal-balan. Halo. Tenan. Cemes-cemesan ya. Ora no. Piye? Bal-balan. Oh iya. Iya, dadi ngiring bal rono-rene Mas. Set. Brum. Bal-balan. Oke, awak dhewe ning kene alhamdulillah Met. Disewanana ning kene salam dirupani ireng dedeng Met lah. Nggih. Pak bose lho ya, bos-bosane kuda lumbing juga di sana. Wah, sangar yo. Tumbuk blek ning kene rezekine alhamdulillah Met. Nggih. Iya ta, awak dhewe diparingi sehat dan sehat. Iya masyarakat kene didongake Met, Nggih. ora gur nganteni tok Met. Lah iya. Dongake Met. We Piye ra kon dongake malah we. Lah ya wis tak dongan muga-muga sehat rukun. Membangun desa semakin maju. Kaya untumu. Aku mrongos Ju. Iya, sithik ana ya. Untumu mrongos kowe. Ya kowe iki wis kelebihan. Kelebihan mrongos iki asline ra mrongos. Lah apa? Gingsul. Oh, gingsul kok kabeh lho. Ayo anjen mrongos. Delok tak hitung oh. Sik to. Didongake ya wis Met. Nggih. Awak dhewe isine menghibur kok ngene. Apa to nikah Met? Nikah. Niki niat kahke barokah. Barokah iki lho. Muga-muga bar nikah ngene iki rezekine melimpah. Amin. Lah iya. Pokoke sak selawase ya. Aku tak foto untune tok, Pak. Foto untune tok. Lah iya. Blur. Blur be. Flash balik ra. Flash balik nek untukku. Ayo cekret. Cing cet nang matamu cenot. Iso. Awak dhewe. Meteng e. Sapa? Buke iso nguyuh. Nah, Buke nek nonton awak dhewe nguyuh. mukane kok dilempit-lempit. Iya, tenan. Oh iya. Nonton deh. Ya Allah lambah-lambah, Bu. Iya, iki delok lho ngisor wis wah teles kabeh ngono. Iya karena pinter. Ki lek mlaku weruh ora. Kenapa? Nek nggo kathok ngono kae to, Met. Lek mlaku beda dhewek, Met. Lah piye? Nek dhewek kan biasane ngono, Met. Biasa. Nek wedok ngene beda, Met. Piye? Ngono. Kutuk. Jadi ngono. Oh, malet-malet ya. Malet. Mergane kecilikan, Met. Oh, iya. Tak takoni Mas ya, Jak. Lah napa? Takoni Mas, mesti mlaku 2 jam dhewe kok. Piye? Kok kene alon banget mesti. Klontong. Suwi, mergane didet-didet iki lho. Lah iya, ora biasa ya. Ora biasa. Biasane colek aku Lah. ngene kok ya. Lah iya. Kok iso ngono. Sik nenggone tukang orjen Met awak Napa? dhewe. Dhewek iso nyanyi barang. Tak PJT dhewe. Tak antemi. Kowe rek orjen dhewe ora iso. Iso teng. Anake komen. Daleme sapa? Komete elek. Umbele do metu. Kesok metu umbele. Kono itu trontok kabeh kok. Awak dhewe. Koyo asik dhewe ngono. Lah iya. Kan ana YouTube, Met.
Wah YouTube apik asane apik iki ana Lah iya rale. jreng ngono kuwi. Nek wong endi iki? Ambuh iki. Pak, suwun Pak. Muga-muga tambah rezekine Pak ya. Nggih, selamat. Alhamdulillah. Monggo matur suwun. Damel tamu undangan iki alhamdulillah tak dongake muga-muga rezekine melimpah amin. Lah iya. Nek dingetake mak seneng to Des ngene iki. Iso kumpul bareng. Kumpul bareng kok ngene iki. Lah iya. Ya iya, Met umpamane Apa? aku sesuk nek bojo, Met. Bojo? Heeh, aku nek bojo. Karo sapa? Ayo sesuk. Lah koyo nek kunjangan. kowe nyandra wong bojone iso. Sapa? Kowe. Ora iso. Ya Jal, nyandra wong bojo. Engko. Oh, ngono ayo kowe. Ayo. Waroko. Kok malah jadi lah. Kurang ngono. Lho piye? Iya sing genah. Dumadining para tamu sedaya kang dados temen iki. Kling nung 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 kok iso dadah Lah biasa nang kendange sithik. Lah ngono ku yang ngantene dadi kok celuk dadah ngono yo ngono Lah mosok ora ono sengkaane bes ora. lah heeh iki tekan ngerjeri tekan gitu ya Endi? iki bapake Waduh. Oh nika Pak, nggih Pak kula nyuwun tembang asal Pak niki. Nggih alah ngapunten iki. Bayar kowe. Kok iso? Lah iya Lagune lestari kok. merintah kok ya. Iya ngapunten Pak niki wangken paruan Pak leh kula. Napa nih? Ya dari sithik. Ayo. Baik, diberikan satu tembang dulu buat bariki para teman-teman ya. Tentunya hari ini spesial buat pengantin pembalai kedua. Tentunya kita doa monggo Bu. Mriki monggo. Mboten. Didodono dalane kae lho. Mriki Bu. Mriki mawon. Mriki. Kae mriki. Dilapsik. Iya, ayo. Dilapsik. Nggih monggo Bu. Nggih, monggo. Monggo. Nggih. Mboten napa-napa pun jinak kula. Nggih. Nggih. Nggih, Pak. Alhamdulillah, Pak. Lah, ya Allah. Petok nang kene. Nggih, Pak. Ngerti ngerti, Pak. Ora. Wis suwi alah Bu. Alah. Siap. Iya, Pak. Bener, Pak. Nggih. Nggih, Ibu. Alah, Ibu. Alah, lambene abang-abang. Aduh. Ibu, ayo Ibu. Alon-alon Bu mriki mungkin tanjakane rada dawa, Bu. Aduh. Mangke ndak kesandet roke tiba. Ayo. Nggih. Alah. Kula andes, Bu. Anak bedes. Nggih. Nggih. Siap Bu alah. Mboten sarepot-repot Bu. Lelene tasih to Bu. Kok iso njaluk lele? Biasane sik, bar iki dinaiki tembang sik ya. Nyuwun lestari, Pak. Nggih. Heeh. Pripun? Jaran nggih. Jaran Nginjang nggih. Jang. Bibi kita jadi anak Bu. Niki konsepnya mboten mendem niki. Mboten nggih. Matur suwun kagem para tamu undanganipun. Mugi-mugi nyuwun sosis. Iso enak jaluk kancane. Ya. Jeneng Pak tak jajal ral, Pak. Nggih saka W tekan C. WC no toilet. Iya. Umum ning ya. Sang Dewi asik katon lam-lami ambabar wawangi semi Pak nggih atas-atas Pak nggih ora ngono wae. Sapa sing nyanyi ya? Dasar mulane ndatari. Ya Pak, dagduti Pak. Baik, dikasih tumbang hadirnya ada lestari. Kita doakan kedua pembelai semoga jadikan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Selalu sehat selalu. Amin. Matur suwun berapa yang telah hadir. Selamat Nabi Muhammad. Sang Dewi katon lam-lami ambabar wawangi semi arum kembangi melati dasar mulane dadari ayo men Bagus setya rumah
Alhamdulillah dhewe iso nyanyi. Wah, mambu remason yo yo. Suwun Pak. Lagi matur suwun. bos MC wis teko. Jembon. Awak dhewe Tanpa son ini kita tidak seperti tidak bisa. ini, Bro. Dekor juga di sini juga. Iya. Yang butuh dekor juga murah. Mosok DP ini tok. Liyane larang. padha karong. Tukang foto ya ana. Kowe mau gumun deh ning jero niku ajeng nguyuh lho. Piye? Ning jeding ora enek ciduke. Gak iso. Lah aku wis koprat-kapret tak gabel-gabelno. Iki ngawur berarti. Lho piye? Berarti aku menjero mabuk pesen widomu berarti. Lho piye aku golek. Monggo Pak pinara wikan iki Pak. Piye nggih semonggo. Adike wedi meh. Endi? Wel, Mbok mboten nyokot, Dem. adike wedi kok. Dek, aku tunjukin. Ada anak ketek. Kok iso ngono ya. Wis piye? Nggih. Awak dhewe wis bekerja, alhamdulillah hebat. Alhamdulillah. Pripun? Pripun, Mbak? Dek, Mbak Sekar. Tambah mboten kula. Dobleh nom. Hah? Tambah. Tekan sore, Met. Ya subuh kono ora apa-apa lah. Ah iya ki, Ya wis. tambah piro? Pripun? Pripun? Oh, ndak lagu meneh. Oh, iya. nggih. Ya wis. Oh. Oh, nggih. Heeh. Nggih, Met, awak dhewe ngene. Apa? Wis dimandhapi karing Pak Dalang. Nggih. Awak dhewe kan nutup sik. Nggih. Bar iki awak diteruske. Nggih. Dewek kok tekan sore. Ayo. Delok hitung-hitungan Manut ae. Monggo Pak Dalang, monggo. Nggih. Rika Mas. Bapak Ibu, sakur lenggah ingkang menamping pakurmatan mekaten laksana ngadicara wihan bojo krama wonten ing rikala dengan siang menika. Kula ingkang piniji nderekaken laksana ngadicara wiwit para madya lan usana. Tentu kewala kathah kalepatan saha kekirangan satemah boten dadosaken rena ing penggalih ingkang menika kula Joko Wasisa saking Kendu Jatimulya Girimulya Kulon Progo nyuwun lumun during Sih Samudra pangarsami. Akhirul salam billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Kalajengaken hiburan saking kanca-kanca kru orjen tunggal. Sumangga.